Allah adalah kasih. Ya. Ana 5 kok, 4 ding, Gong. Diwaca kabeh kok, Gong. Heeh, terus sing nomor loro mendampingi peserta didik menguasai kompetensi sesuai bidangnya agar dapat mengaplikasikannya dalam kehidupan maupun untuk studi lanjut. Ya. Terus apa nih, Gong? Mendampingi peserta didik untuk berprestasi unggul dan terdepan agar menguasai kompetensi sesuai dengan perkembangan zaman. Ya. Terus mengupayakan sarana dan prasarana serta unit produksi sesuai perkembangan zaman. Ya, terus iki SMK Pangudilur kene iki ana 4 program keahlian. Apa wae, Gong? Nek nyoto wong pinter kuwi lang ngejak ya. Teknik furnitur. Teknik furnitur iki apa? Furnitur kuwi kaya perlengkapan rumah. Kuwi engko ana lawang, ana jumbo, ana kompor. Wah, kuwi peralatane apa? Ana ya bangsane nggon meja, kursi, terus lemari, amben ngono kuwi lho. Ya, terus apa neh, Gong? Desain permodelan dan informasi bangunan. Kuwi ngopo kuwi? Apa ya kira-kira ya? Permodelan kuwi dadi model ngono apa ya? Ora ngerti aku, Gong, kowe sing ngerti kok. Wah, apa ya? Permodelan iki apa kaya nggon majalah-majalah kae apa ya? Majalah sing apa? Sing kae lho. Gambar, desain kuwi ngono-ngono kuwi lah intine. Ya. Arsitek pribadi. Kayak asisten waduh. Kali ya. Terus apa neh, Gong? Isi ana teknik otomotif. Otomotif ki apa? Kendaraan. Ngawur. Ya bener, Ding. Bener. Kaya engko kuwi zamane kuwi lho, kok zamane to. Nggon otomotif lah kira sing dienggo wirawiri ngono. Aku kuwi ora pati paham ya. Ya, terus ana apa neh? Teknik mesin. Mesin ki kaya nggon mesin kapal terus pokoke ya nggon mesin burap-burap. Burap ki apa burap? Burap ki kae lho, bolongan piston digedhekke. Terus sak pistone melu gedhe. Jenenge burap kuwi digedhekke ora ana sing burap kok dicilikke. Ya nek dicilikke apa jenenge? Bordon. Bordon, B U R E D U W N. Ya, apa meneh, Gong? Aku wis nang papat kok. Tulisane kuwi 4 program keahlian. Ya. Bener, wong pinter tenan kok Bagong kuwi pinter ana tese kok. Wong ora ana tese ya bluk. Ya. Apa meneh? Sing kira-kira penting di waca meneh, Gong. Dibaleni meneh, heeh. Apa meneh ya kira-kira ya? Ah, Bagong ki nek tekone kok ngono ki nyandak, Truk. Kowe nek ora ana teke ra nyandak wong cah iki. Wong cah bluk kok iki kok. Ha iya ya ora apa-apa jenenge wong sinau ya. Sinau kuwi saka sing maune ora iso dadi saya ora iso. Dadi saya iso. Jenenge wong sinau kuwi alon-alon. Ya. Kaya awake dhewe iki, heeh, karo tahap sinau, tahap pembelajaran. Mulane iki nek apa jenenge kathah lupute iki nyuwun pangapunten. Lah iya makane yo iki yo. Sesasi ra ono apa-apa ra ono kegiatan ki poso ya aku wingi blas ora bolong lho. Kowe kuwi? Ya iya ya. Blas ora bolong lho aku poso ki. Mergane ra poso. Kaya Bagong barang kuwi. Poso kowe Gong wingi Gong? Ora. Aku ora tau mokel kok aku wong tertib. Ning ora tau poso mingan. Gelut yo Gong yo. Ngopo kowe kok temperatur? Temperamen. Sekarang kuwi mau menyang rene iki sak mobil wong-wongan cengok kabeh. Tenan kan. Nang mobil iki wis unek-unekan wong-wongan cengok. Ngono-ngono kuwi supaya udah tekan kene iki yo ngomongke cengok kuwi ora ono entekane. Iya. Ya ora apa-apa kaya ngono kuwi. Sesuk didoi Gong ngono kuwi Gong, rasa disrawungi Gong. Aja